Praupane Alam déning Oktaviani. Kahanan sangsaya nyata, kabeh dak rasa isih kaya adate. Adat sing kepiye? Sawangan kae kabeh sing bisa mbuktekake apa wae kang sumebar ing jagat. Kabeh merga kawelasaning Gusti ngakarya alam saisine. Ijo kabeh isih ijo, godhong-godhong gemresik, kisik aweh carita. Apa wae kang dadi saksine marang jagat, apa wae anane lakune manungsa.